Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, iku yakti nekani sapa Abdullah bin Umar al-Umala ing beberapa pegawai. Thumma qa'ada mongko nuli lungguh sapa Abdullah bin Umar anhum saking Umal. Faqila mongko den aturaken lahu kedue Abdullah bin Umar, lau ataita lamun nekani panjenengan utawa mbok ya nekani panjenengan hum ing Umar, fala allahum mongko menawa-menawa Umar iku yajiduna nemu sapa Umar fi anfusihim ing dalem awake Umar fi anfusihim ing dalem awake Umar. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Umar, intakalamtu arhabu wedi sapa ingsun, intakalamtu lamun ngomong sapa ingsun ayaru lamun ing yen to nekataken sapa Umal analadi setuhune barang bi kang ana ing ingsun iku ghairul ladzi sejene barang bi kang ana ing ingsun. Wa in sakat tulan lamun meneng sapa ingsun rohib tu mongko wedi sapa ingsun an asima ing yen to napa niku dosa sapa ingsun an asima ing yen to dosa sapa ingsun piye iki lamun ngono. Jadi Abdullah bin Umar niku mendatangi suatu pegawai-pegawai cara ngono bawane dhewe ngoten nggih mungkin. Terus akhirnya malah mendek. Ora sida amal ma'ruf nahi mungkar utawa ora sida ngloroi para pegawai padha salah umpamane padha maksiat umpamane. Malah gak sida diloroi. Terus wonten sing tanglu lah saya ini gak ditekani to anu Said Abdullah, saya ini gak ditekani nah, mungkin lagi sak pirane sakit napa niki wau atine sakit nampi anu aku ki wedi nek aku ngomong koko ya terus wong-wong ki niku anu ayyaru annalladzi bi ghairul ladzi bi niku mungkin mawon maksudnya ya kok ya koko aku dianggap aku ki ya rasa nglakoni gampangane kan iso kocar iso nganggu orang aku dianggap ngono terus nek aku rono terus aku meneng nggih nek aku rono terus aku meneng se ora orang loroi niku ya aku ya kok wedi nek dosa lho kan. Jadi Abdullah bin Umar niku rasido rono niku tengene kampung pundi mriko nggih teng mriko wonten para pegawai ya mungkin bawane dhewe niku sing utawa ya ora bawane dhewe pokoke para pegawai niku ya ning daerah kono lan niku dhewe rasido rono mesti ngaten rasido rono mendek jegrek ning kene ya tindak mriko to gak aku iki nek teko kono ngloroi koko nggih darani iso kocara iso nganggu tapi aku nak teko kono aku menengai orang loroi niku aku kuatir dosa dengan jadi nak teko kono harus menengai dan orang teko kono meneng niku gak popo. Wahada utawi iki hadis iku ya dulu nuduhaken apa hadha ala annaman ing atase sedune wong ajaza kang apa sapa man anil amri bil ma'rufi saking amar ma'ruf fa alaihi mongko iku wajib ing atase man ayab uda utawi yen to ngadus sapa man anzalikal maudi sange mengkono-mengkono panggonan. Dadi lafal sing sakbare tu sing sakbare isim isyarah niku pancet ndelok ngarepe anzalikal maudi ngeten. Dadi maudi ya padha karo an padha karo kepanjingan langsung. Di anil maudi'i pada karo ngono anzalikal maudi'i saking mengkono-mengkono panggonan. Nggih niki ihya juz kalih sahifah 308 ngaten nggih
wayas tatiro lan gawe tutup sapa eman anhu saking zalikal maudhi hatta layadriya hingga ora lumaku sapa eman bimasyhadin ana enggon katon minhu saking zalikal maudhi ya kena. Wa qala lan dawuh, dadi hadis ini menerangkan bahwa orang yang memang tidak mampu untuk tidak berani, maksudnya tidak berani untuk amar ma'ruf nahi mungkar itu ya jangan datang ke situ, ngoten. Jangan datang ke situ, ke tempat itu, ngoten. Lah nek mampu, berani ngomong ya boleh ke situ. Lho ngono maksudnya. Kalau ndak berani ngomong ya jangan ke situ, ngoten. Niki hadis niki ngoten isine. Wa qala lan dawuh sapa Aliun, sapa Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu awwalu ma utawi kawitane bareng tahlibuna. Ngoten nggih. Awwalu ma utawi kawitane bareng tahlibuna kang den kalahake sapa sira kabeh alahi ngatasé ma minal jihadi saking perang iku al jihadu perang bi aidikum kelawan tangan ira kabeh. Summal jihadu mongko nuli perang bi alsinatikum kelawan lesan ira kabeh. Summal jihadu mongko nuli perang bi kulubikum kelawan ati ira kabeh. Jadi dewe Sayyidina Ali, kita dulu pernah perang kalah karena memang perang dengan tangan kita membawa pedang. Kemudian dengan lesan pun kalah. Kemudian dengan hati. Wes dengan hati iki ya wes pol ta berarti. Lah saiki faiza lam yu'arif. Mongko tatkalane ora ngarani bagus apa alqalbu ati alma'rufa ing barang bagus walam yungkir. Lan ora ngingkari sapa qalbu alqal almungkaro ing mungkar nukisah mongko den jungkelaken apa alqalbu fadu ila mongko den dadiake apa alahu bagian dhuwure alqalbu asfalahu ing bagian ngisore utawa nggon ngisore qalbu. Dadi kalau memang hati kita sudah tidak melihat mungkar barang mungkar, tidak melihat ma'ruf barang ma'ruf, maksudnya barang elek wis ora mbok arani elek, barang apik wis ora mbok arani apik, barang maksiat ya wis ora mbok arani maksiat, barang ngoten, barang ibadah ya wis ora mbok arani ibadah. Ngoten. Lah nek wis atimu ngono ya wis berarti atimu wis dijungkelno karo Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Sahlu bin Abdullah rahimahullahu ayyuma abdin utawi ndiyana kawula amila kang nglakoni sapa abdin fi syai'in ing dalem suwiji-wiji min dinihi saking agamane abdin bima kelawan barang umira kang den perintah sapa abdin bihi kelawan ma au nuhiya utawa den cegah sapa abdin anhu saking ma. Wa ta'ala polan gondelan sopo abdin bihi kelawan ma inda fasadil umuri nalikane rusai bro-bro perkor. Wa tanak kurihalan dadi ingkare umur. Wa tasawusi zamanilan noponiku kacone zaman. Wa tasawusi zamanilan kacone zaman. Fahuwa mongko utawi abdin iku miman sangking wongkot koma kang wis jumenengi sopo man lillahi krono Allah fi zamanihi ing dalem zamaniman bil amri bil ma'rufi kelawan amar ma'ruf wan nahyi anil mungkari lan nahi mungkar. Maknahu utawi maknane dawuh niki wau iku anahu setuhune wong iku iza alam yakdir tatkalane ora kuwasa sapa al abdu sapa wong illa ala nafsihi angin ing atase awak dhewe ne abdu faqoma biha. Mongko jumeneng sopo abdu biha kelawan nafsihi wa angkaro lan ngingkari sopo abdu ahwal huiri ing tingkai wong liya bikol bihi kelawan atini abdu. Fakot ja'a mongko temen-temen wustu meka sopo abdu bima kelawan barang huwa kang utawi ma iku al-ghalibu kang iku al-ghayatu iku al-ghayatu kang pungkasan fi haqihi ing dalam hae abdu. Wabila lantin aturakan lil fudaili maring imam al fudil ala ta'muru ono to ora amar ma'ruf siro watan ha lan nyegah Allah siro. Fakola mongko dawuh sapa fudil inna kauman setuhuni kaum iku amaru ono kang
amar ma'ruf sapa kaum lan nahu lan padha nyegah lan padha nahi mungkar sapa kaum fakafaru mengko dadi kafir sapa kaum wadzalika utawi mengkono-mengkono malah ngoten nggih wadzalika utawi mengkono-mengkono fakafaru iku annahum setuhune kaum iku lam yasbiru ora sabar sapa kaum alama ing atase bareng usibu kang den kenani blai sapa kaum dadi niku ini yang memang betul-betul napa nggih kita rasakan nggih niki nggih kadang-kadang niku Imam Fudel jenengan kok mboten melok berangkat amar ma'ruf nahi mungkar anu aku gak malah wong-wong niku eneng sing amar ma'ruf nahi mungkar niku malah dadi kafir lho kok ngoten iya begitu wis bareng nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar kan musuhe akeh sing nentang akeh atau mungkin juga dibunuh orang atau disiksa orang. Ya terus, lah iya terus dadi kafir perkara ora sabar terkena musibah yang dampaknya dari amar ma'ruf nahi mungkar. Ngerti wong niku nek wis wani amar ma'ruf nahi mungkar, kira-kira upama mlebu penjara ya bismillah sabar, saya terima saja. Kira-kira umpama dibunuh orang ya saya terima saja, sabar. Kira-kira umpama disiksa oleh orang ndak mati-mati, ya sabar, saya terima. Ngono perkiraane kudune wis siap ngono. Lah nek anggete njaluk menang, anggete njaluk menang aku wis amar ma'ruf nahi mungkar kok gak dibelani karo Gusti Allah lho. Malah dadi iso-iso dadi kafir mergo ngersula marang Allah niku aku. Maksudnya ngoten niku maksudnya. Atau ya seperti yang terjadi pada zaman napa niku? Sahabat, ada salah satu sahabat yang perang membela agama Islam mbolo Nabi akhirnya malah mati dan oleh Nabi disebut finnar. Duh kok sakit ngoten kanjeng Nabi. Akhirnya dititani terus perang beras. Wah akhirnya kena panah. Jelas. Aduh ambruk. Lah posisi ambruk niki wau sakit. Ora kok mati-mati, radang mati-mati, sakit memang sakit. Sakit sangat lama sekali. Lah iki dadi ngerasa loro suwe ya gak mati-mati ya di situ tidak diterangkan sampai berapa hari, berapa minggu, berapa bulan gak diterangkan. Pokoknya orang itu jatuh sakit. Akhirnya ya anu, akhirnya ora betah terus bunuh diri. Waduh iya ya, bener. Bener dawuhe Kanjeng Nabi huwa finnar niku. Ini kita pinggir tidak dijelaskan finnar kholidina atau finnar yang jelas niki wau nggih anu nggih termasuk napa niku napa niku sambung kalih dawuh Imam Fudel. Imam Fudel jenengan kok melok mboten melok berangkat amar ma'ruf nahi mungkar anu kadang-kadang wong niku berangkat amar ma'ruf nahi mungkar malah dadi kafir. Lho kok ngoten ya itu karena dia ndak sabar apa yang menimpa. Karena orang itu kalau amar ma'ruf nahi mungkar itu boleh jadi ya masuk penjara, boleh jadi dibunuh, cembombuan ya. Nah wis tertembak misalnya momen zaman saya tertembak des terus butul terus posisine nek nggone anggota badan yang ndak permono sehingga hanya sakit. Sakit berbulan-bulan, panas berbulan-bulan lah sehingga menjadi kafir mergo ngersula marang Allah kok gak malah dibilani menang. itu memang mungkin terjadi ngoten maksudnya. Wa qila lan den aturaken li Sauri maring Imam Sufyan Ats-Tsauri ala ta'muru ana ta ora perintah sapa sira bil ma'rufi kelawan bagus wan napa niku watan halan nyegah sapa sira anil mungkari saking mungkar faqala mongko dawuh sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri idan saidam basako tetkalane wis ombak apa al bahru segoro faman mongko iku sapa yak diru kuwasa sapa man
ayus kira ing yen to ngenengake sapa man hu ing al-bahru. Di nek Imam Sufyan As-Sa'uri niku malah aneh. Imam Sufyan As-Sa'uri jenengan kok mboten melok berangkat amar ma'ruf nahi mungkar. Niku kaum muslimin sami berangkat. Maksudnya niku nggih mbuka berbentuk perang, mbuka berbentuk demo. Sepokoke amar ma'ruf nahi mungkar. Anu segoro iki nek wis kadung ombak. Ah sapa sing iso ngenengno ombak? Dewe Imam Sufyan As-Sa'uri. Segoro iku wis ombak. Ombak gedhe ngoten niku nggih. Ya jajal sapa sing iso ngenengno? Ya ngoten niku. Artinya apa? Artinya memang yo ya seperti anu ya. Kemaksiatan iki nek wis kadung gedhe niku nggih. Gimana bahaya nih kalau kita menghadapi. Matang ya. Ya ini memang berbagai sudut pandang. Tidak boleh langsung disalahkan dan tidak boleh langsung dibenarkan ya, sesuai kondisi maksudnya ngoten. Faqat dhuhara. Monggo teman-teman pertelo bihadil adillati kelawan ikrah pira-pira dalil apa annal amra bil ma'rufi setuhune amar ma'ruf wan nahi anil mungkari lan nahi mungkar. Iku wajibun wajib wa anna farduhu lan setuhune fardune amar ma'ruf nahi mungkar iku layas kutu ora gugur apa farduhu ma'al kudrati sartane kuwasa illa bikiyamiko imin angin kelawan ngadeke wong kang ngadek bihi kelawan amar ma'ruf nahi mungkar ngeten niku. Fal nazikur mongko becik nutur sapa ingsun al ana ing dalam saiki sartahu ing syarate amar ma'ruf nahi mungkar wa syurutu wujubihi lan syarat wajibe amar ma'ruf nahi mungkar ngoten niku.